Nah niki tang lepas lho. Sabeneripun tiyang sing pantes diarani ulama niku sinten? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ulama sing sabeneripun ridhone Allah niku nggih setunggal, entene setunggal. Sing sakbenere ulama sak temenane donya ten lebet alam kubur lan ten akhirat niku diridani Allah. Nggih pun jelas melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu niki ilmu makrifatullah ingkang sampeyan tangletaken. Enten sing namine ulama duniawi ditimbali nggih ulama, ditimbali pemimpin agama, nggih ceramah ngalor ngidul, nggih gawa kitab-kitab menika ingkang disampaikan ingkang diwaca. Lah niki urusane duniawi. Pun jelas ten syariat tarekat hakikat makrifat menika lek urusan agama boten urusan duniawi. Mongko lek urusan duniawi nggih menika boten tapi manfaat. Kebanyakan ulama sing kula sampai akan ten ngajeng niki niku bekase Mbah Buyute Singen sekutuh kalian gen-gen jahiliyah. Lah niku nggih termasuk nggih sing ngaku-ngaku darah Rasulullah, ngaku-ngaku makam Rasulullah, ngaku-ngaku cicit-cicit Rasulullah menika kenyataan mereka berperilaku jahiliyah. Senajan pondoke ageng, senajan nggih kados surbanan, kados nggih gamisan menika. Lah niku sing disampaikan kan niku ayate Allah, tapi di hatinya karena duniawi. Lah niku nggih ibaratnya pun saged dikatakan jahiliyah lokal. Sesungguhnya bahasa jahiliyah ini bahasa pun Allah untuk seluruh umat tipun yang berbau agama Islam tapi berperilaku jahiliyah. Niku nggih nyampaikan ayate Allah. Nggih ngalor ngidul menika nggih bisnise pondok ageng kenyataanipun nggih niku wau ngerubah-ngerubah sejarah kehendakipun Allah. Kados gawe kitab dhewe salah setunggale kitab diceritakan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika saat nedoh lunggune metingkrang sukune diangkat sisi ngoten menika niki damelane gen-gen jahiliyah meniku. Salah setunggale nggih menika Syekh Abdul Qadir Waliyullah ingkang Sultan Aulia ten dunia ini pemimpinnya para wali dan wadatul wujud menika dirubah. Mung sekedar nang dunya terus Sultan Aulia niku terkenal ten akhirat menika gen-gen jahiliyah. Nggih meniku Habib-habib jahiliyah meniku perilaku jahiliyah. Lah niku nggih intine nggih napa sih niku? Nggih ulama ingin menguasai negara orang lain termasuk menguasai Indonesia dengan merubah sejarah menika. Nah niki mboten tapi manfaat. Lah niki nggih ajarane niki lek enten sing dianggap santrine nikah pun melaksanakan nikah secara umum nggih menika diakaten Pak Mudin menika hukum negara Sapunan. Diakat malih ten DE niki ajarane. Lah niku diakat malih tendeke mengkrono ngerumangsani niku santrine. Kenyataan di hati ini diikat secara tidak langsung, didoktrin. Lek kon duwe rezekingku, aku ki ana beras sak, ki ana amplop. Lah niku niki ajaranipun ulama ingkang boten manfaat yang berkedok agama nggih nyampaikan ayate Allah. Nggih, mongko menika syariate setan menika dikengken ngaku Allah. Nggih niki sing namine setan-setan jahiliyah niki. Lek setan ingkang dimakrifatkan dhateng Allah menika senajan kita niki mboten tahu semerap wujude namung manfaat. Kathahipun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diuji melalui setan nika berhasil mongko dhateng Allah diparingi predikat waliyullah sehingga meninggal
meninggal bersemayan kepada Allah sik tasik diparingi malih wahdatul wujud wali pun Allah. Lah niku nggih. Lah niku sing namine ulama mboten manfaat. Nggih kados rame-rame ngalor ngidul menika. Nggih, lah niki mongko kula paringi elmune ulama hati. Ulama hati iki pun jelas ridhone pun Allah ten donya, ten alam kubur, ten akhirat. Lah niki senajan mboten wah mboten mewah tapi manfaat. Enten ngajenge Dzatullah Ar-Rahman Rahim menika. Nggih, sing disampaikan pun jelas ayat-ayate Allah. Sedajan nyampe alif ngoten tok mawon manfaat krana atine mboten enten kepentingan pribadi lan mboten enten kepentingan golongan. Mung menyanjung ingkang disuruh datang Allah bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku kunci utama untuk mengenal alam-alam yang di dalam diri maupun alam yang tak tertangkap oleh akal di luar sana termasuk perjalanan Isra Mi'raj. Niku lho bondo alif tok. Niku saged diterami datang Allah sak temenane. Nggih, sampai dikenalaken ngoten mboten usah pinter. Nggih, pinter niku penilaian menungso sampai diceluk nggih Gus sampai tadi Gus Pastor. Dalil-dalil kenyataane keturunan dari ulama-ulama ingkang boten diridani Allah sehingga ada kepentingan pribadi menika termasuk dados sakutu gen-gen jahiliyah yang mengatasnamakan Allah. Lah ulama hati niki napa? Ulama hati meniku nggih menika ajarane mudah. Mung selawat tok sing kita remeh-remehaken saat kita niki mboten ngerti tumut kumpulan niki ternyata kita niki mboten diajarkan untuk mengenal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk tidak beristiqomah apa yang disuruh Allah termasuk sholawat, zikir, tasbih, syahadat, bismillahirrahmanirrahim menika malah diarahkan datang ayat-ayat Allah lintune termasuk berbau duniawi termasuk dengan sekutu laknatullah hijib nasor yasin fadilah surat nur buat menika Bandung Bondowoso lek enten jawine. Lah niku atos-atos panjenengan nggih. Alhamdulillahirabbil alamin sakniki panjenengan semerap ilmune ulama hati. Mongko hati niku ten syariate kuasanipun Allah ingkang malik kalbu ten lebete awak niki nggih niku kehendakipun Allah. Nggih, pun ngertos nggih dadose panjenengan niki nedine dhateng Allah. Ndonga ten Allah ngedih ingkang guru sing sak benere guru termasuk nggadahi guru ulama hati. Satu sami bedane sehelai rambut sing disampaikan nggih sami-sami ayate Allah tapi Allah nika pun jelas dari syariat tarekat akad makrifat melalui Al-Qur'an mawon. Mudah mawon nggih cek mboten napa keliru-keliru meyakini seseorang ternyata dukun dodol sabu dodol sike wis le aja nglakoni ngono-ngono kok edan kok gedeng. Monggo jamaah niki lek panjenengan sesat kula tanggung sak pitung turune sampean kersane kula niki ahli neraka. Lek nyesat-nyesataken panjenengan tapi lek bener menika nggih mugi manfaat kanggo sak pitung turune pun keluargaipun panjenengan kersane diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.